Jaga materi kandang sabun karawan lipun Ustaz Anak Syarif saking kerja dia pengasuh ini niko SDG ASN Solo Baru. Insyaallah dengan pada satu dan itu mungkin kita nanti kita mengatakan nanti kita terkait ide dan itu dan saya kita melakukan satu itu. Saya itu kita berikan dulu dari wawasan dan semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dari Ustaz Anak Syarif dan Sabda Jati Terda Soho Pamer dan Sabda Yunus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Jamaah subuh Masjid At-Taqwa khususipun lan jamaah sekitar ingkang saged pikangesaken pengawasan menika. Bismillah, monggo kita tansah menjalankan rasa syukur kita kepada Allah Ta'ala. Awet kata nikmat ingkang Allah nipahaken dhateng kita. Lan monggo kita tingkataken syukur kita menika bersyukur ala kulli hal wonten kondisi napa kemawon kita berusaha saged bersyukur. Mugi kanthi kita bersyukur estu kita pikantuk apa ingkang sampun Allah janjiaken dhateng kita. Nggih menika Allah badhe paring tambah nikmat dhateng kita. Lan ugi kita sunatan Allah, mugi Allah paring tambah nikmat menika. Mugi estu berlanjut ngantos benjang wonten ing yaumil qiyamah. Kita dipun paringi nikmat ingkang boten wonten telasipun, menika nikmat ingkang abadi arupi surga ingkang sampun sampun sedaya Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita dipun ridhoi saged dados ahlul jannah. Dados ahlul jannah ingkang kita saged sareng kaliyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Jannatul Firdaus. Surga ingkang paling utama, paling inggih. Salat wa salam mugi kunjuk dumateng suri tawanan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Mugi salat menika ugi saged tunjuk mateng para keluarganipun, sahabatipun lan para derek ingkang sedaya ngantos benjang wonten akhir zaman. Ingkang rampung sehat sedanten Bapak Ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Enten sing nanti gerges-gerges ning saged tindak. Sehat ya. Ini kan musimnya pun mulai gantas gitu. Kita kita gantas 100 dalam arti gantas 100 niku
pindah malih kalau kita nanti ngas tentang sesuatu yang janjane kita mboten pengen termasuk wabah dan suasana ingkang napa mulih ngapunten nek bahasa kula itu turun dipunmutaken. Terkadang kita ngirim berita menapa diweden-wedeni. Hati-hati niki musim pun mulai napa pancaroba istilahipun. Kantos ingkang sampai berita-berita niku beritane kok betul-betul nek kita boten kiat imanipun nggih diweden-wedeni nggih mboten tenan. Wong nyatane nggih nek jan kedadosan sing medeni tenan. Tapi kita yang engkau beriman takut dengan hal yang kita mboten permane wajar. Ning ampun wedine ampun banget sehingga ngalahne wedi kalian ingkang menciptakan sesuatu ingkang dipun ciptakan Allah nyiptakan virus makhluk-makhluk pun padha kuwatir. Lumrah ning kita yang beriman wedinipun ampun ngantos ngalahne kalian ingkang nyiptakan virus menika Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tindak niki enten ingkang ngasta payung. Dan Pak. Mboten. Kok yakin meneh mboten jawab sebabnya? Yakin ya Allah mawon. Biasanya memang mboten jawab nggih. Enten sing ngagem mantol. Mboten. Payung mboten mantol Pak. Nek jenengan ada tindak mboten ngagem Pak, mboten ngasta payung, mboten ngasta mantol, ten mergi mendung peteng banget ngoten nate. Nate. Raosipun pripun? Dereng Jawa lek nembe mendung peteng. Kan kalau ini mendung lagi peteng sangat. Jenengan tindak utawi kondur saking tindakan dereng tuki dalem, utawi tindak dereng tuki tujuan. Pun pirsa mendung peteng sanget. Raosipun pripun? Was-was. Umpami mendung peteng sanget ning jenengan ngasta payung utawi mantol, tesih was-was mboten? Kita sih. Nek iu-iu pe rada komplit, nek payung kan ning dhuwur tok. Dhuwur nggih dipayungi, ngisor nggih di Bapak sedang tutupi dhuwur ngisor kiwa tengen ngarep buri. Beto mobil misalnya. Tesih khawatir mboten? Pun rapi mboten nggih. Napa pun belas rapopo dan wong semegono napa mobil bakal udanan. Minimal perbandinganipun nek mboten beto napa-napa, payung mboten beto, mantul mboten beto, nggih mboten ngagem mobil, nggih ngagem napa, nggih motor biasa niku nek udan deres wis mbayangke napa ngisor kuwi nyiprat dhuwur udanan ya kembro. Raos khawatir sampun muncul. Kayak napa? Kita mboten pengen kejauhan, ora pengen udanan. Beda nek anak-anakku udan seneng banget sebab napa arep udan mendung ditunggu-tunggu. Izin kalian apa? Api umi pun udan ya Bi. Lah urung udan kok udan ku mendung banget. Anak-anak seneng. Anak-anak seneng ning udan seneng. Ya seneng. Nek udan nunggu udane napa? Udane ben jiblok sih. Maksudnya urutan apa aja siap-siap ke lapangan bahaya. Ini sekitar informasi ini anak-anak. Hujan-hujan tidak apa-apa bagus. Orang tua pun hujan-hujan nggih sae. Hujan itu sangat kagum terapi kesehatan kakak. Tapi nek pas nembe ajeng Jawa mulai hujan pertama itu mengkese. Nah termasuk anak-anak sebagai apa gambaran gampangnya ngeten. Nah ini adik-adik perhatikan. Nek hujan pertama niku kan pertama saat dari udan itu nopo asap-asap kendaraan kata, asap pabrik kata, niku nopo ke bawah ke atas, terus naik kenging udan pertama lagi bali miduk nek kena awak nopo kirang sehat. Nah, nek wis udan sik raketan sedelok nembe udan. Dia pesen anak-anak. Ndak apa-apa nek putrane jenengan pengen udan-udan, yang penting kondisi ini pun pas sehat nembe. Nek pas masuk angin, pas panas ya ampun diizinin
mungkin tidak malah tambah. Jamaah setatakan bimbing kita di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sekedar kagem pembuka kula tangkep panjenengan kalau wau menawi ngasta payung, ngasta mantel utawi mobil. Intinipun ngasta pelindung ketika kita menika badhe bepergian. Niku ternyata menawi kita mboten ngalami dalam arti mboten mandi suasana ingkang dadosaken kita khawatir nggih biasa-biasa mawon. Orang nggo payung, wong ora mendung, ora udan. Kita tindakan biasa mawon, tenang-tenang mawon. Tapi nalika dereng dugi ngene pun mendung, niku luar biasa khawatiripun. Napa mulai Jawa pas teng dalanipun tengah sawah arep golek iyup-iyup tesih adoh khawatir tambah kemrungsung arep golek iyup ngendi. Menika nembe kondisi kita fisik kita ten alam dunia. Mungkin terkadang sebagian tiap enten ingkang sampun saking kodene pun betul-betul dados masuk angin. Wis iki bakal masuk angin. Padahal jane dene nek banding wis khawatir yen akhirnya pun betul-betul masuk angin. Menawi kita menika sampun persiapan meskipun ngapunten mboten sios Jawa, mungkin kita mboten patas napa khawatir tur umpama gelo jane mboten banget. Sok kadang yen sebelum tiwas go payung tibane ora udan. Nek luwih gelo pundi timbang nggowo napa? Nggowo payung ora sido udan utawi ora nggowo payung ning ternyata udan. Sakderenge udan kala wau beto payung kalih mboten beto payung khawatir pundi? Pak ngaten. Gelo pundi jenengan beto payung ning mboten sios udan. Gelo mboten payung. Mboten. Umpama gelo sithik nggih. Nek dibandingne mboten beto payung ning udan. Gelo banget nggih. Tiwas mau ora sida nggawa payung. Kan tiwas ora sida nggawa payung karo tiwas nggawa payung. Ternyata kita umpami dipun bandingaken nggih tetep gelo sing napa? Gelo sing ora nggawa payung ternyata kodan. Nek men beto payung ora sida udan kadang sing napa? Ya alhamdulillah ora sida kodan. Nah, menika kondisi fisik kita kan kita gatosaken. Lah, ternyata kehidupan kita menika setiap hari niku bertahan perlindungan. Mboten namung sekedar saking Jawa. Tapi perlindungan ingkang kita bertahan menika kathah sanget. Minimal tentunya menika kita mboten pengin enten ingkang ganggu. Niku tiyang ingkang ketinggal kados kula panjenengan sami utawi makhlukipun Allah ingkang sanes. Ingkang kawruh enten ingkang nate pirsa wujudipun jin. Dereng sampun boten sampai ngertos nggih napa. Malah kira-kira napa meneh nek jin wujud asli. Jin wujud asli menika ngapunten ciptaanipun Allah mboten sempurna kados kita. Rata-rata jin menika menawi nampakan wujud aslinipun ngapunten badanipun menika mboten utuh kados manusia kados panjenengan. Tapi rata-rata campur antara seperti wujudnya manusia dengan seperti wujudnya hewan. Enten ingkang ngapunten kepalanya ya seperti kita seperti manusia, tapi ternyata badannya hewan. Wonten kesempatan menika kita badhe ajak-ajak monggo kita damel perlindungan kagem kita menika nggih untuk setiap harinipun ben dintenipun nggih siang nggih dalu. Siang menika dipun awali kaki ini. Di pagi menika mengawali siang nanti. Maka pagi ini mari kita membuat benteng supaya siang nanti kita terlindungi dari segala sesuatu yang kita tidak inginkan. Ini ibaratnya dengan kados kalau ajeng tindakan iki musim pun kados ngeten ampun apa
misalnya pun betul payung pun boten sah rumah rabos banget bismillah muga-muga bermanfaat. Lewat ini orasi hutan mungkin tetap bermanfaat. Perlindungan kita menika mboten sanes nggih menika zikrullah. Menawi kita siang hari kepengin kita menika suasana kehidupan kita menika tenang, ayem, nyaman, bahagia, maka diawali dengan pagi yang membawa perlindungan. Lah perlindungan itu apa? Zikrullah apa? Zikir pagi. Lah mungkin menjelang malam kita kedah siap-siap perlindungan malam supados malam pun kita pikantuk perlindungan saking Allah dari malam sampai pagi. Menawi kita ingin melindungi diri kita dalam malam, maka wektalipun sonten menika menawi enjang ibadah subuh menika ngantos mangke menjelang waktu duha, menjelang matahari terbit. Menawi sonten ibar asar sampai menjelang matahari tenggelam. Kita niatakan kanthi ngestu akan dawuh Allah di antara itu menika Allah ngendika surat Al-Ahzab ayat sekawan dosa setunggal lan sekawan dosa kalih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Hai orang-orang yang beriman, berzikirlah dengan menyebut Allah, zikir yang sebanyak-banyaknya. Nah, kita dipundhut Allah supados zikir bisa kata-kataipun. Lah mangke zikir niku enten ingkang napa sampun dipun batasi dalam arti kita sampun kantun ngestoaken dawuh Kanjeng Nabi, zikir misalipun kados zikir ba'da salat, maos tasbih, tahmid, takbir kaping 33 masing-masing kita ngestoaken dawuh mawon. Boten sah nambah-nambahi, boten sah ngurangi. Kecuali enten ingkang kalimat takbir enten ingkang ndikaken 33, enten ingkang ndikaken 3 sekawan. Pilih pundi, semua ada dasarnya, monggo pilih ampun gawe-gawe dhewe. Sebab napa? Aturan Islam niku sampun sempurna, kita yang Islam yang beriman kedah betul-betul yakin gandeng pun sempurna nggih pun boten sah muwah. Kita kanten nyestakan dari purna. Wasabbihuhu bukrata wa asila, dan bertasbihlah kepadanya kepada Allah bukrata wa asila, pagi dan petang. Jamaah masih tertakwa, mungkin kita diberahmati Allah Subhanahu wa taala. Niki kathah hadis-hadis ingkang intinipun paring pirsa dhateng kita keutamaan zikir-zikir pagi dan petang. Salah setunggalipun ngapunten sekedar hikmat wekdal kula waos terjemahipun tanpakan mungkin ngapunten boten kula waos lengkap supados hikmat mawon mangke insyaallah saged dipun pelajari piyambak ten kitab-kitab napa buku-buku zikir pagi dan petang. Akan contoh tiga salah setunggalipun hadis niki kala dipanjang an Muhammad ibni Abi ibni Ka'bin an abihi annahu kana lahu junnun min tamrin fa kana yanqusu fa kharasu data lailah. Niki khusus tunggal mau mangke sanesipun kula terjemahkan. Fa idza huwa bidabatin Faida huwa bidabatin shibhil gulam al-muhtalim fasallam alaihi farada alaihi salam faqala ma anta jinni am insi qala la bal jinni qala fanamilni yadak fanawalahu yadak faida yadahu yadu faida yaduhu yadu qalbin fasya'ruhu sya'ru qalbi qala hakadha khalqul jin qala faqad alimtal jinnu
annama fiha rajulun asyaddu minni qala fama ja'aka bika qala balagna annaka tuhibbus sadaqah fajina nusibu min ta'amik qala fama yunjina minkum qala hadhihi al-ayah allati fi suratil baqarah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum man qala laha jinu yumsi ujira minna hatta yusbih wa man qala hina yusbihu ujira minna hatta yumsi falamma asbaha hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadakara dzalik faqala sadaqal jin faqala sadaqal khabith ingkang atasipun dari Muhammad bin Ubay bin Ka'ab dari ayahnya bahwa ia memiliki semangkuk kurma yang berkurang jumlahnya. Maka suatu malam ia menjaganya, ternyata ada binatang yang sebesar anak remaja baru balik. Maka ia mengucapkan salam dan makhluk itu menjawab salamnya. Kemudian Ubay bin Ka'ab bertanya, apakah kau ini manusia atau jin? Ia mengatakan, aku adalah jin. Ubay berkata, ulurkan tanganmu. Ia pun mengulurkan tangannya. Ternyata tangannya adalah tangan anjing, bulunya bulu anjing. Ia berkata, demikianlah perawakan jin. Para jin telah mengetahui bahwa tidak ada seorang pun yang lebih kuat dari saya. Coba itu nopo putus-putus ini, panjang ini. Kapunten kisah langsung keluar seratus atau singkat mawon. Intinya pun ini dari Muhammad bin Ubay bin Ka'ab dari ayahnya. Nah niki cerios gadah kurma sak mangkok. Niku sering ical. Terus napa? Nek panjenengan sok kakek naruh napa-napa sok sing titen meskipun sekedhik utahe kata kelong niku kertas. Jadi Ubay bin Ka'ab niki napa kertas kok kurmaku kok sering kelong iki jane iki sing njupuk sapa? Akhirnya dipun tenggo. Nah, suatu saat konangan sing dituk itu ternyata jin ngono. Nah, terus napa Ubay bin Ka'ab ucap salam dijawab, "Tapi kowe iki sapa? Kowe iki manungsa apa jin?" Nah, jin kalau ternyata jujur, "Aku jin sing kuat, ora ono sing ngalahke aku." Nah, terus delok tanganmu kaya ngopo? Tanganipun jin iku diuruti. Ternyata tangannya tangan anjing. Terus kados nopo? Badannya utawi kepalanya seperti manusia tapi tangannya ternyata tangan anjing dan berbulu, bulunya juga bulu anjing. Ini salah satu gambaran jin kemawon wujudipun kados ngoten. Kemudian jin kala dipontang gawe kirene ngopo? Nah, jin kala jawab, aku krungu jare kowe iki apa seneng sedekah. Lah aku rene iki arep jiko sedekahmu. Nah, langsung dipontang leti malih. Kami datang untuk mengambil sebagian makan. Ubay bertanya, apa yang bisa menyelamatkan kami dari kalian? Lah sing esok aku utawi para manungsa iki gen aku ora keganggu jin kaya sebangsamu piye carane? Nah, jin kala napa? Nembe jawab napa? Sapa sing maca Allah la ilaha illallal hayyul qayyum, berarti maksudnya apa ini? Ayat kursi dan surat Al-Baqarah ayat kalian atau saya dansa. Maka napa? Akan dilindungi. Siapa yang baca ayat kursi ketika sore, maka akan dilindungi dari kami, maksudnya dari jin kalau mau hingga pagi. Dan barang siapa membacanya ketika pagi, akan dilindungi dari kami hingga sore. Pagi harinya Ubay bin Ka'ab menceritakan kepada Rasulullah SAW. Lalu Rasulullah mendengar itu bersabda, telah benar ucapan Al-Khabis, jin mau orang ngapusi. Dalam arti nopo? Nah, kita mau ayat kursi wekdal enjang, maka dari pagi sampai sore nanti itu tidak ada jin yang bisa mengganggu kita. Maka para jamaah monggo ampun dipun tinggalkan setiap pagi ibadah subuh ngenten iki sampai sebelum matahari terbit, usahakan saged maos ayat kursi. Supados napa? Minimal kalau kita maos pagi
mungkin sampai sonten boten enten jin ingkang saged ganggu kita. Lajeng sonten mulai berasar ngantos jelang maghrib dipun waos mulih ayat kursi. Maka nanti dari maghrib sampai subuh tidak ada jin yang bisa mengganggu kita. Lagi kan kelewatan apa? Di perlindungan kita itu kita harus kalau siap-siap meskipun dari Jawa betul payung nih betul menapa. Meskipun kita tidak pernah diganggu jin, misalnya pun kita tidak ingin diganggu jin, maka tetap persiapan supaya tidak ada jin yang bisa mengganggu. Maka baca ayat kursi di setiap pagi dan sore. Jamaah masjid at-taqwa, mungkin kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka pentingnya ketika kita menikah mau zikir pagi dan sore niku mangke boten hanya sekedar kita mendapatkan satu manfaat, tapi banyak manfaat yang sebagian tidak terpaparkan dan penjelasan-penjelasan hadis menika. Minimal hidup kita tenang dari persiapan kita membaca zikir pagi kalau wau. Nggih kados napa kita beto payung, wis ora khawatir, wis ora mikir mendung, ora mikir hujan, tenang melampah nggih, tenang-tenang mawon. Maka seperti itu gambaran ketika kita membiasakan zikir pagi dan petang. Kita tenang, boten enten apa boten enten ingkang ganggu, dan bahkan sampun siap-siap umpami enten sing ganggu pun enten kang nglindungi kita menika Allah Subhanahu wa taala. Lajeng zikir sanesipun nggih menika sayyidul istighfar. Napa istighfar yang terbaik. Bapak Ibu tambahipun istighfar. Monggo mangke menawi kita dereng apal nggih maos mboten menapa ingkang insyaallah menaji hari maos insyaallah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mboten ngantos semenit maos sayyidul istighfar. Napa manfaatipun diantaranipun wonten salah satunggalipun hadis dipunjelasaken barang siapa yang mengucapkan di waktu siang dengan yakin kemudian meninggal di hari itu sebelum sore maka ia termasuk penduduk jannah. Dados kita nek maos sayyidul istighfar pagi niki mungkin ngantos wonten misalipun yang ingkang maos sayyidul istighfar kalau yakin dengan permohonan ampunan kepada Allah kalau mau minimal kita ngertos maknanipun terus yakin maka sampai sonten kok qadarullah Allah nimbali biar ingkang maos sayyidul istighfar kalau maka ada jaminan yang ingkang sedo di waktu siang paginya sudah membaca sayyidul istighfar maka dia termasuk penduduk surga, penduduk jannah. Ingin dados penduduk surga napa mboten Pak? Kita pada betul-betul pengen mengambil banget. Maka ngapunten bacaan yang pendek niki manfaatnya luar biasa. Lah mangke sonten nggih dipun waos wekdal sonten pada asa jamanipun masuk surga. Kalau kita sampun membahas tentang surga yang paling ngandhap kemawon paling bawah utawi ibarat kita bayangkan apa hotel yang paling murah niku ternyata pun luar biasa besaripun kenikmatan di surga. Nah kita boten pengen kan surga sing paling ngandhap donga jawab sisan sing paling inggil nyuwun jannatul firdaus. Tapi ngapunten sok kadang kita memang dosa akeh kok njaluk surga kok sing dhuwur. Mboten apa-apa memang kita dipun anjaraken kados ngaten. Untuk cita-cita niku sing inggil pisan boten sah tanggung-tanggung. Ampun loro. Ya Allah pun ten surga pun matur nuwun kari dhewe mboten ampun. Nek ten surga kari dhewe berarti tetep kedah mampir kan neraka ngerti ten neraka niku. Padahal ten neraka napa siksa sing paling ringan itu napa? Nah, kaki niki nembe napa nek basa nembe nepak niku napa? Nggih delamak nggih. Nembe delamak ten
latari neraka. Ada yang menyampaikan nembe nganggo sendale neraka. Dadi dari atas neraka. Niku pun ngapunten, otake pun mendidih saking panasnya. Nah, bahkan juga ada gambaran besok di neraka itu yang mendapatkan siksa paling ringan itu sinten? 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 Pamannya. Nggih, pamannya Nabi Abu Thalib. Ngapunten niku sing paling ringan kados ngoten. Maka ampun sok ada kalau yang nyerokok dulu rapor. Ampun ngatos napa? Ampun ngatos ngicipin rokok ing goro-goro doa kita. Maka ya Allah, kita betul-betul nyuwun dipun lebetaken surga lan ditempehaken saking neraka. Maka ada jaminan masuk surga ketika kita menika membiasakan membaca Sayyidul Istighfar dengan yakin. Lajeng malih supados kita menika dicukupkan Allah baca Al-Mu'awwidzat utawi 3 surat perlindungan nggih menika surat Al-Ikhlas, Al-Falaq lan An-Nas dipun waos kaping 3. Sing gampang ampun ngantos ditinggalne. Lah mungkin nek dereng saged sedanten, maksud dari saged sedanten niku nggih kok dikira ternyata kata sangat nggih milih sing gampang terus. Kuwi wae sing napa gampang. Iki contoh seperti kata napa enten kisah-kisah ingkang nglawas pendet intinipun mawon hadis ingkang dawuhaken menika Kanjeng Nabi nate dawuh dhateng para sahabat, "Kul ucapkanlah." Maksud kul ucapkanlah atas bola-balik niku sahabat niku enten napa? Enten gen mesin bingung. Lah kula niku ngucapne napa Kanjeng Nabi? Lajeng Kanjeng Nabi nglajengaken ucapkanlah kul huwallahu ahad dan al-mu'awwidzatain. Al-Mu'awwidzatain itu 2 surat perlindungan, berarti Al-Ikhlas dan 2 surat perlindungan itu surat Al-Falaq dan An-Nas. Al-Ikhlas juga dimasukkan dalam surat perlindungan, maka Al-Mu'awwidzat 3 surat perlindungan. Napa manfaatipun? Ketika dibaca sore hari dan ketika pagi hari 3 kali, hal itu akan mencukupi engkau perlindungan ini dari segala sesuatu. Nah, mencukupi ini banyak makna. Kita nek ibarat napa nggih nggadahi kepinginan niku nek pun rumah cukup niku lak entene pun ayem pun boten kemronggo. Nek jenengan diparingi sesuatu niku pengine kathah apa pengine cukup? Kathah. Kathah ya cukup. Lah pilih salah setunggal kathah apa cukup? Cukup kan? Cukup nih, milih ini pun cukup paham Ustaz. Sebab apa? Enggak kata dari tentu Cukup. dari tentu cukup. Atau sambilnya kata dereng. Dereng kata. Dereng. Mau nanti nyempel atau sambilnya? Ditambah itu ada bakal sangat. Gitu bahas pesawat, sing saya, karena dari yang kesal ternyata berarti kurang. Nek cukup niku. Mungkin malah langsung saking kata pengen tumbas pesawat ya cukup, pengen tidak Mekah ya cukup, pengen apa bangun ke Griya Kagem Putra Wayah cukup, pokoknya sedang cukup niku ayem. Nek kata niku dereng tentu ayem. Griya ne pinten Pak, ana begadan Griya sedasa katakan kira mau anak putu kula niku kalih dosa. Ternyata kata belum tentu cukup. Maka ketika kita membiasakan membaca 3 surat menika Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Allah akan membuat diri kita menika cukup. Bahkan ngapunten boten sak mulu-mulu meskipun alit dalam arti boten sing kados kala contoh sing gede-gede. Sing alit nek rumah cukup niku tenang. Dilokne tanggane Pak Pitmu kok ora ganti-ganti to Pak. Jaman yang ini alhamdulillah le pite iki rezekeni wis ora sah sing neko-neko, pite iki ora tau rewel. Mbok tumbas motor sing apik to Pak. Itu yo kan alhamdulillah. Jadi yo iso nek tuku motor. Nek aku sih seneng pite iki kok wis rumah cukup. Mana perlu mas tenang.
Maka kecukupan yang Allah berikan ketika kita mau Al-Ikhlas Al-Falaq An-Nas menika boten namung sekedar cukup dalam kondisi fisik ingkang wujud, tapi yang paling menyenangkan itu mana rumah cukup. Enten iku pokoke pun cukup boten kemrono. Nggih kok bahkan pengen sing napa nggih. Umumnya tiyang niku pengen biasa. Kita yang berkecukupan kok pengen biasa dalam arti ya Allah umpamanya kita rumah cukup itu ibarat nyuwun iki mengatakan sak cukupe mawon. Mungkin-mungkin kalau sakit apa? Ya nek sing mungkin kalau sakit tidak haji, mungkin kalau sakit apa soal Mekah sakit haji umroh. Meskipun dalam bayangan engkau yang meronoki pesawatku jadi enak jagan deh, tinggu sangu misalnya pun rumah cukup, kan sana sih pun, angkat jamin aja. Biasanya pun jagan sama sekali. Maupun sekedek limawan, iki sekedek kagak penutup Kanjeng Rasul napa enten bekasipun. Monggo mangke zikir pagi menika panjenengan pilih ingkang panjenengan remeni rumiyin, syukur saged komplit. Bahkan napa zikir pagi dan petang pilih sing komplit nek dereng hafal dipun waos mangagem bukunipun nggih saged. Tasih kata-kata doa ingkang singkat tapi manfaatipun nggih punika sangat luar biasa. Lajeng mungkin enten doa kula pilih malih kang singkat nggih. Sing singkat. Mas bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma syai'un fil ardi wa fis sama wa huwas samiul alim. Jadi khusus nika monggo kita waos sareng-sareng apa gentasan? Gentasan kami keluarkan kita waos ping 3 dipun tirukan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Kanthi kaping 3 menika napa kita berikan jaminan nggih menika siapa yang membaca doa kalau setiap pagi dan sore maka tidak ada sesuatu yang membahayakan nopo kemawon fil ardi di bumi walau bisa dan juga di langit. Boten enten ingkang mbebayani. Maksudipun pripun? Kalau ada kejadian sing umumipun iku mbebayani, niku nek kita maksud iku insyaallah mboten mbebayani. Contoh misalipun dintut kala jengking niku bahaya. Minimal nek mboten bahaya sakit banget mami. Niku nek kita maksud niku insyaallah umpami kentut kala jengking maka tidak akan merasa sakit atau umpami sakit mung biasa tur mboten mbebayani umpami enten racunipun. Terbikin pula muatan. Bahkan ketika ada salah satu sahabat yang mireng napa dikir menika saking Kanjeng Nabi, lajeng napa ngamalne saking napa imanipun kiyat percaya saestu kaliyan Kanjeng Nabi, lajeng napa nek basa kita napa pengen buktekke iki donga iki tenan ora kanggo kae. Lajeng ngapunten pundur napa bibar maos dikir iki pundur ngunjuk racun. Ampun ditiru lho nggih. Kula jenengan dengan senapa level setinggi para sahabat keimananipun. Tapi meskipun mboten saat ngoten, seumpama betul-betul ada yang nek kudune wong ngombe racun nggih nek mboten meninggal paling mboten disakit parah. Iku sahabat iku mbuktekke sahabat liyane sing pirsani yo deg-degan. Karepe piye lho kok nyoba-nyoba ngombe racun. Ya niku terus dipenjelasaken ingkang nipun lah jarene Kanjeng Nabi napa nek donga iki apa wae ora sing membayani.
aku mbuktekke ngombe racun bahaya tenan ora. Ternyata es pripun? Nek umur tiang mungkin 12. Ternyata sahabat kalau sehat, seger, bugar, buatan enten efek nopo-nopo untuk racun kalau. Dan sahabat yang perso bergerak mati piye kan mulai pamit tenan. Ternyata betul-betul Allah meridhoi doa zikir menikah yang baik pun buatan terkena efek dari racun yang diminum kalau. Maka monggo zikir-zikir ingkang pendek menika kagem perlindungan kita buatan nyuwun entenipun napa musibah buatan enten godaan, tapi alangkah saenipun nalika kita menika tetap nyuwun perlindungan saking Allah dari napa kemawon ingkang bebayani wonten ing langit lan wonten ing bumi menika. Papunten pemain menika ingkang saged kita kajeng kesempatan menika, monggo supados pada boten siang menika tenang, ayem, bahagia, dalu ngoten, maka monggo kita mulai membiasakan membaca zikir pagi dan petang. Nah, dari sakit minimal di kampus kalau monggo milih nih monggo. Aku tak ayat kursi tok sing wis apal monggo. Maca kulullah kamu berbekal kalau berminas monggo. Mas doa niku wae kaping niku monggo satu istighfar dipun gabung sedanten langsung saya. Mugi-mugi Allah meridhoi kawula kaji kesempatan yang menika. Mugi-mugi ilmu yang kita kasih menika dadosaken sarana manfaat kita pada dunya lan akhirat sama. Kita tutup kanthi doa kafaratul majelis lan alhamdulillah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.